J alhamdulillah jan Mas yo hawane sumuk tapi yo alhamdulillah yo Mas. Lah J. Lancar yo Mas. Lancar alhamdulillah. Alhamdulillah. Niko syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Roro. Alhamdulillah niki saged sewonten daleme Bapak sinten menika Kang Mas? Dalemipun pepunden kawula Ibu Supiatun. Oh J wilujeng siang Bapak kalian Ibu matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rombongan mugi-mugi tansah pinaringan sehat lancar rezekinipun Allahumma amin. Amin. Dan diucapkan juga buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Seperti diberi momongan ingkang soleh lan solehah Allahumma amin. Amin. Soleh ki kakung, soleh ki putri. Dadi ki nek semisale wedok ya wedok tenan nek lanang ya lanang tenan. Ya kuwi tujuane. Aja kaya sapa? Aja kaya Muna. Lah, nek aku ki wedok, Pak. Ya wedoke ora iso mletek ya. Wedok nek murep. Oh, Mlumah ya nek dongkrake to kok iso. J alhamdulillah piye ulah arep ngaku wedok kok diseneni Mbah Yai kok barangku ya ilang no kok iso. Mbah Yai ya bingung kok.